pokok kebahagiaan manusia itu ketika mereka itu dapat mengumpulkan tiga perkara. Jadi cara kaya awake dhewe iki nek pengin bahagia, ora kudu awake dhewe iki duwe apa sing dikarepne awake dhewe. Ora kudu awake dhewe iki mendapatkan sesuatu yang sangat kita bayangkan atau sangat kita impikan. Bukan itu. Jadi sing diarani bahagia niku wau nek miturut saya Saleh Al-Useh, ketika awake dhewe niku wau iso nglakoni telung perkara, yu hakiku hajamian wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Yang mana tiga perkara tersebut untuk melawan hawa nafsu kita. Jadi kadang sing dadekne susah ning urip awake dhewe iki hawa nafsune awake dhewe. Leres napa mboten? Contoh kadang sadurunge rabi CPDKT kae sak wulan rong wulan padha menik liwat diopal apel opal apel opal apel wis video call ora leren barang wis dirabi. Kadang demok e ora patek ho ha ho he sadurunge rabi wis ngono iki kadang obat titik urung dadi apa-apane nyeluk abah umi urung dadi apa-apane nyeluk papah mamah gedam ya ta. Nek ra ngono wis ra karo-karuan. Bahkan wis kadang karo wong tuane iki ora patek hormat karo gendakane koyo hormat-hormato. Sekolah-olah iki sing ngetokne dheke sing tau bayi dheke iki ya gendakane kuwi. Lah, sing tukang ngono iki wong enek ya. Lah. Nek mesti enek tenan iki, wong sak lapangan koyo ngene kok pemokon ngacung ngono ya malah ngebek-ngebek iki. Dadi awake dhewe iki kadang mumet. Kadang jibet iki bukan karena kita itu belum mendapatkan apa yang kita impikan. Semisal Gus kula niku ngimpek nih pengen duwe motor sing apik. Pengen duwe motor iki tak bodi ngeten, pengen duwe truk ngene-ngene. Sebenarnya kita itu pusing bukan karena itu. Bukan karena impian kita itu belum kita dapatkan, tidak, tapi karena hawa nafsu kita. Wong contohnya orang yang sudah mendapatkan apa yang dia inginkan tapi kok tidak bisa menahan hawa nafsunya, dia juga akan tersakiti karena impiannya atau karena angan-angannya utawa krana cita-citane. Oh, pengen duwe sound system. Barang wis duwe. Tapi nek ra kuat karo hawa nafsune, akhire iki yo elek. Kae kok apik, kae kok iso sukses, aku kok urung. Oh, pengen rabi. Nguber-nguber barang wis dirabi tiba no tontonan taun anyar ya nek sing luwih mending ya ora bojone iki mang kelahiran 2005 dilala mari rabi 5 tahun mari bayi ping pindho rada mecotot rada gembrot bodine wis ora patek kaya gitar Spanyol disawang kok kadoan kaya tong ning tengah perapatan. Padahal mang nek muter-muter yo kliwat. Lumbraon meton ora cocok tuwendang. Ridho orang tua ora cocok kawin lari. Poh pralempo. Ya lho. Wis tapi krana kuwi mang padahal impiane wis tercapai. Dungane yo wis diolehne, pengen rabi karo dhewe. Tapi dia tidak kuat dengan hawa nafsunya. Yo panggah ora cukup. Kadang cek kudu-kudu gaya-gayane pengen nambah. Lah lato-latomu ngepang apa piye? Nek ra ngono kadang gaya-gayanan kuwi mang. Beh iki tontonan anyar kok mening iki wae. Mayah ngaji ning adem. Tontonan 2010 yo luwih nom-nom iki menarik, ya ta. Krana wong kuwi mang mumet karo hawa nafsune dhewe. Lah mulakno kalih Syekh Saleh Al-Useh niku wau disimpulne dirangkum uang niki wau nek pengen bahagia lakonono, pokok kebahagiaan itu ada tiga macam. Dan kalau panjenengan pengen bahagia, telung werna iki mang lakonono, dinglawan hawa nafsumu sing modele gak jelas kuwi mang. Biyen jalu A, barang A wis kecekel, pengen C. Barang C wis kecekel, pengen B. B wis kecekel, pengen O. Kan ngono kuwi watake menungso ngono iki to. Terus to? Nah. Lah terus pripun, Gus? Pokok dari tiga perkara itu yang nomor satu apa? Annallaha azza wa jalla atona wa aujaba alaina asyukru. Pokok dari kebahagiaan yang pertama, senjata yang paling ampuh untuk menghancurkan hawa nafsu kita yang berlebihan adalah syukur.
Ya contoh kalau yang dilakoni Pak Imam Nur Hadi dalu niki. Duwe toko anyar, nyenengne wong sakmono biyane, diundangne wong Karanggayam, Serengat, Gus-gus sing rada ganteng nyenengne rondo-rondo ngene. Nah, akhirnya kan sing nyawang ya bomah ya toh. Mak-mak status WA sejenak melupakan suami. Lah, menikmati parasnya Gus Idam. Wes, obah ini benakne kubung ae. Arep benakne hidup sing rada gambleh ning ngisor kuwi ketap-ketip ngene ya toh. Diriwangi nek ngenjringgen kadang ke jam 3, ke jam 2, dilalah jam 5 diparani dinding kancane. Lah, sing tukang ngendi wonge teko? Ae. Mulane ngeten iki, niki penting. Cara Pak Imam Nur Hadi ngeten iki entuk nikmat iso ge toko apik kaya ngono sing disangkok iki yo ketok mampir ngono kae. Kok ora patek gelem syukur, iki malah bahaya. Bahaya.